mati aku. Loh, kok jawabannya kok mati aku? Lah tak kira-kira magepokan karo ngelmu. Yen pengen diperiksa bab para pepunden Pandhawa amit sewu. Kepeksa kula mbuh saged matur. Nek ora iso matur, ora iso ngendika sing nyari terang wis lirena wae lamun dadi pendhita. Sandangamu pendhita kuwi ratu tono nganggo surjan miyoga wae. Gek nganggo blangkon ngegong-ngegong kono. Malah sing ora-ora Anoman kok kon ngegong kira ya. Awet sangka pandugaku yen si Anoman iki wicaksana jebul cara kedung tak jajagi nganggo pring sak rosne ora jerune ngatimu. Ajen ngono apa maksude pendhita? Ora jajal pendhita kuwi ana pirang perkara. Iki kawontran menika istanipun werninipun wonten sedosa. Nah, siji menika jagat. Kaping pindho Surya, kaping telu Sasangka. Banjur kaping pat Kartika. Genepe kaping lingo Ngakoso. Yen sipate enem, enem menika wujudipun langkipun Tirta, langkipun Pitu Maruta, langkepipun Asta menika wujudipun mboten wonten malih kejawi namung isining jagat kula lan jagat panjenengan. Nawa menika panapa Jawata, Jawata menika wicaranipun tigang dosa watakipun Nawa. Dosa ratu ingkang sebat ngwaosi jagat kang gelar. Yen wataipun pendhita menika gulung wonten gangsal perkawis ya kang bener tumindake ingkang temen sabdane. Kaping telu kang wicaksana, kaping pat ingin kudu bisa angulah rasa, genepi kaping lima duweni watak berbudi bolaksana. Lah pirang-pirang petungan kok siji ora ana sing cocok. Yen pancen duweni watak wicaksana ora dadah saiki tak takon pepundhen Pandhawa dono ngendi. Kula kelimput nggih mboten mangertos. Kok kelimput wawasamu? Kula mawas ketingalipun bruwet nganggu kacamata. Ing padang. Badhe dipun tumpangi kaca mripat sapolu tetep bruwet. Dingungetke apa-apa ya bruwet, dingu gawe nyemandeng kanan bruwet nek nggo nyawang dhuwit cetha. Randek kuna kok lem iki lem minggu gawe genep-genep rombongan. Menika kula gentos nyuwun prisa. Lajeng wedal menika penyanyi ngendika ngaten menika istanipun pepundhen kula Pandhawa wonten pundi? Loh, sing beguru ki aku apa kowe? Janipun panjenengan lajeng kosok wangsulipun arak mah cilaka ta iki. Aku mrene arep kulak kawruh jebul malah dikulaki. Menika naminipun namung tukar kasmerpan pundi ingkang cocok lan pundi ingkang kenging dipun tut wuri. Iya nih si Anoman orang ngerti. Iki pepunden ku ilang. Icali pun wonten pundi. Ngerti yo tak boleh i. Ilangi ono kang dusto. Tegese ono kang mitenah. Lajeng sumberipun. Sumberi apa? Sumberipun ingkang dusto meniko. Wong sing ngambek angkara murko. Papan itu pundi. Ya wis kebangeten kok niatan. Apa-apa takon bareng gelem takon diduduhake ngoyak wae mumpung penyanyi tindak mriki ya. Sak menika kula gentos badhe mbeguru panjenengan. Nek lumrah budel nusu kebun niki wonten kosok baline kebun nusu budel. Ayo gudele mlayu kok model. Wong kebule gedhe jenggulu kok nusu budel cilik kira ya. Iki ngene wong yen arep preso ora perlu si Anoman dadak mulut keterangan sing akeh-akeh wong sing wektu iki si Anoman tresno karo pepundhenku Pandhawa apa ora.
Tresno lahir batos. Tresno temenan. Iya. Lah, yen pancen Tresno ngetokno katresnanmu ngetokno marang pratiyamu tumrap kepundenku Pandhawa kang ilang iki, ayo kowe karaku padha goleki. Wah, lagi ciloko. Ala sing kados pundi mongko kula gadah tanggal jawab momong cantrik-cantrik mingkari gelem apa ora arep kowe ngaku pinter nyatane sik goblok kowe kok gerak-gerak aja takon desa ana pendhita tak ketok buntute kabeh ya karu-karuan buntut ya dintekake nggih sampun kula nderek lah nek pancen manut ayo melu karo aku padha digoreki kanthi talak bruto nglebur laku njalak peningal panuman pracanda seta cucarawun kapimendo mangeling ana risang bayu manggar moyo Sanggono danu prawoto dados ndek pengamun-amun badhe kula lampahi kula dherekaken tindakipun anggen wisang geni dhateng pundi anggenipun angulati swawi kula sarengi tindakipun yen pancen sagu ngendikake wanuman temen-temen bakal ngetake tresna muni iki seko prenturing atimu apa mergo kowe wedi karo aku ya saking prenturing manah kula temenan saestu batinmu rang grundel mboten yang pancen ngetokake katresnamu mergo saka pruntung atimu bejo ya karo aku ciloko ya karo aku gelem purun yang bisa nampa kabejan kuwi aja bungane nek ning omah titik aja susah gelem nyata wong tuwa temenan mengko gek gelem lahir batin-batine malu-malu-malu-malu wong ora iso dadi bas kok ngebasi ya aku sing cilaka. Ya nek pancen tuamu kuna timiwi trimara ta gage mangkat bareng karo aku kok. Pindo kumbang nesepo matu sarining tawang medirno ngelmu kangesan nyoto kangesan nyoto mengkuliring kasujanan ngelingono pandito kang wis limpat Siwanoman Kulongger
sadurunge kowe karo aku metu saka pertapan, aku arep nyuwun prisa si Wanoman prisa apa? Mboten mangertos menapa-menapa. Ora prisa, mboten bruwet meneh. Mongko aku weruh ana regemenging yaksa ingkang mlumaku metu ana ing tengah ngalas ing mongko iki yen yaksa alasan dudu yen iki buta kewulaning ratu dudu. Dari lajeng senajan to buta iki sik mambu-mambu dewa ing kangge tandha bukti menapa tejane ketara. Nah ini laku ini wangune laku sing ora bener. Ketoron telusup dalan sing sepi. Kersani pun dikundi. Serodo adus sakwan toro karaku ya po. Tak petuk nih. Arek nandi opo niate mengenai pancen sedia Allah tak tandangan nih ojo. Diwolir kang mangan anu ngengetono tuane ngejeruning yuto lepas no pusaka niro wuluh gaging tumandu ing dodo kapisanan Jo manter sak sodo lanang tak deluk seko kaduan blerengi meripat nanging bareng tak cerai jebul sing mawa tejo wonge ming cilik kowe bangsane opo kok mawa tejo opo bangsane dewa opo pendito opo kue lelembut jim setan pri prayangan opo wiblis wijajil kok dadi tejamu elok temen iki ming waton nyiworo kok tak rasa-rasa mongko janjane sing kaget mau aku roh ono kerembut-kerembut seko kaduan seko pengiraku yang ku mau bentelan blarak kontal barat jebulan apa wujudan kaya ngunuku ini bangsa ini ngapa apa gendrungu apa cepetan apa barungan apa banaspati apa tong-tong sok hanya kurana sing apik sak peringkil-peringkil aku bangsa ini buta kowe iki wedok wah lanang kurang ngandel kok ngandel
Lah wong lanang kok muni bu. Oh buta kuwi yaksa ngono. Ora buta bojone Pak To ya. Oh Gandarmo. Yo. Sangka ngendi? Senajan aku buta, aja dianggep buta alasan iki buta kayangan Sang Hyang Jaramaya. Oh, Jaramaya. Kowe sapa? Nah aku mung wong kiwa tengen kene kok. Jenengmu Jaya. Satria cilik kok ngono kok jenenge Jaya. Bar nandi Mas Jaya. Aku ngebur laku jarak peningal jajah desa Milangkori gandeng aku entah di daupake karo wong tuaku. Ora mergo aku bungah nyanding bojo anyar ning perlu aku bakal males becik beti karo wong tuwa. Paribasan kurang banyu aku melu golek banyu, kurang kayu aku melu golek kayu. Ayo karang jenenge wong urip ana ing pradesan iki kudu melu ombak-ombak ing para kawula desa. Iwa semono nek mengko ana ganjaran. Aku mlaku ijen kowe iki yo ana wong nyandang apik. Aku geduga tak jaluk. Ora oleh tak jotosi. Oh. Lah kok tumindakmu kok elek kaya ngono? Kowe senengane tukang begal kowe ya. Tenimbang kowe begal sing gawe kapitunane liyan senajan to kowe tempuh bondo itu. Ning etokno kaprawanmu ana sing tok labuhi nek pancen gelem melu aku. Kowe mengko bisa manut karo aku mateni wong sing tak karepake kowe bisa nampa kelenggahan dhuwur. Tak suwitake anakku Prabu Candra Geni kuwi bakal dadi bocah sing ampuh. Anak apa kuwi? Anak angkate Sang Hyang Bathari Durga. Oh dudu anakmu dhewe? Dudu. Tak kira nek anakmu dhewe. Wah dudu. Lah sing dipateni sapa? Nek lumrahe mono ya mingkari para putra-putra. Awit iki satriya Pandhawa wis kecekel dening Prabu Candra Geni bakal diperjaya cemplungke kawah. Ning kali Janaka sak anak-anake sing isih urip bangsane kok Gatut Kaca, Antarja, Antasena, Sencati, Kresna aku isih rada nyemlangi. Abimanyu, Wisanggeni, Irawan. Wis do didaftari, wis. Ning karek mateni. Ha iya, wah ya syukur. Ya apik, aku sagup bilani karo kowe. Bilani ini gandeng bujuku kuyagi bobot sepisan. Hale tadi manten dek kapan cari manten anyar kok bobot. Lah karang daw karak wis bobot kok. Oh. Sing ora urus iki kowe kuwi. Lah karang aku yo gugu wong tuwa kok rasa kabeh ngalami tak antem sisan. Mongko dheweke ngidam kepengin arep mangan rujak ilat buta. Kowe duwe buta apa? Mongko sing dijaluk ilate buta sing gedhe. Oke, buta nggonku ilate sing gedhe. Butane ya gedhe lemu-lemu. Awit buta-buta ngukir pidian iki nek ora nyambut gawe ing kokean turu karo mangan. Kotak jukuk keilate siji nggunen rujak. Butane mire sing kaya kowe kuwi buta sing gedhe banget kaya kowe kuwi jenenge nek iso sing padha karo kowe kuwi. Pakilate ya padha tekmu kuwi. Hanya tarik ngotot-otot ilah. Aku sing gundilat apa? Nek pancen kena mengko diganti nganggo plastik ya. Nek ora rasa gurih.
koyo do sembrono ilat ming siji diincim-incim. Saiki manuta tak cekel, apa milih tak pateni apa milih tak cekel. Kuarep bekal karo aku iki putra Madukara wis anggeni aku. Jare Jaya. Ngapusi. Monggo nek sing jenenge Jaya ki tukang pengeramal. Jebul wis anggeni ora mau tak cekel ana buta tak mbukae gateng srek untal malang sanget. Sing tanggon kowe karat. Nek nyoto pancen buta digdaya ayo cekel nang. Andak rampung nyalam. Mulai nyoto unsal mak. Ku geru. Aku kaya pitik alasan. Cekikar cekiker. Jaramaya, apa? Kowe nek pancen iso ngalahke aku, ora sang dadak tok lawan kadek gaweku oyak nang. Kowe iso ngoyak aku tak terima teluk karo kowe panganan. Wah, nantang perkara untal malang ketandak iya. Kowe ngejak balapan karo arepo gedhe-gedhe aku, jangkae ombaku sikile dawaku. Tengge ya gede aku nek mangan akeh aku. Nangger kecekel rampung iya. Mulih. Kerengan-kerengan karo wong peplayon. Perangane peplayon ki nek awak lemu kok aku ki repot. Sikile nek nggo mlaku alone do gathuk karepe dhewe. Apa meneng go mlayu ado ae kempol ngesut ro kempol perih nang sikil men mlayu dhewe weh tak ora usah melu mlayu moyak oh legane atiku aku kok malah jenggunggut jenggunggut bali wangger ngrasani ala jetakon desa kampleng kadhimu. Kae cara pitik-pitik wareng. Pitik wareng ki ora tau tarung kok manggon iki mesti ploya mlayu klabruk-klabruk plencing beda karo aku bangkok tus. Nek urung mati urung lunga. Bareng musuh karo pitik wareng, wareng kok arek ngembun. Ya ho, boleh teko kemau ya. Mandego wis anggeni. Mlayu mrene. Andak lakon rampung nyal iki. Ngandel ora pedhot napasmu. Iki nek tawon dresira geni kerengan model kene iki ora pedhot napas iki kerengan model gangsir ngentir. Kowe iki ora pedhot. Ora. Anek mangsute gangsir ngentir kuwi, kowe ngrayang aku tak slentik wong gangsir ki kampuhane nyelentik. Saya nek agek do ngentir nyelentik banter banget. Kandak.
apa? Ngentir. Ya gangsir. Ah iya. Gangsir kok semene iki lange sepira? Nang guwa kok. Sing iso budas-budis. Ngger maksudmu? Ayo nyelentik. Nih, gerayang kene. Demok. Gerayang rampung nyawamu. Juru aku wedi apa demek kowe? Tak demek. Nang gerayang-gerayang kok. Nyoh, aku gerayangan gak samplangan wis kirim iki sing go nyelentik to iki. Yo aku demek kowe. Nah wis mek-mek ana wis nek aja mlayu lakon rampung ya. Kok loro? Kok loro? Oh, lah wong pasang itu enggak. Ayo kuwi nak ngerti selentik ana ketoke mek-mek ane mau kowe kok jebul ganti tunggak. Tak untal malang wisang gini. Iya, mangan aku narman. Lakon rampung ya rampung. Raden Wisanggeni kabujung dening Sang Hyang Jaramaya wis ngawe para wadya bala yaksa baji barat katon gemruduk sumedya ngranjap Raden Wisanggeni. Nanging bawan Raden Wisanggeni setunggal satriya kang stimandra guna dasar kewayah Sang Hyang Brama samya katandhak den bakem dening Sang Hyang Jaramaya. Ilang sepati Raden Wisanggeni salah gedaden dadi dahono gede katon mangala balat bujung poro yakso pating glembor sambati melajar kapian. Poro konco kancaku podo pating geru konco mundur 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 ayo mundur ana geni aja tok pedhokake wisang geni mbebayani becik nyimpang dalan nganti metuake wisang geni senajan to kowe buta ora kena mati bisa kelakon kelagar geni dadi lan laramu buta-buta sing padha limpah digendongi sing pitak dituntun disingkir wisari kanca
Pandrawa. Jenengan preso yen iki mono buta kang bakal nguruyuk karo aku. Iki mangertos iki buta baju baran. Senajan tolakuku iki mau sepele nanging malah oleh gawe. Keterangan musnane para pepunden ku Pandhawa. Sangka pakartine angkara murka jenenge Prabu Candra Geni. Aduh lajeng dhek pundi nggih. Wis ora perlu Siwanuman bingung karo aku ngupaya ana merta padha. Masaki ayo padha ana kayangan, tegese nepis wiring ana kayangan. Ngabar-ngabarake kepiye swasana ing Suralaya. Yen panjenengan nyata-nyata pepundhenku napa panyiksaning dewa, kowe karo aku aja nganti wedi kangelan supaya bisa nyelametake kacintakane para pepundhenku malah ngudituh marang dewa kang tumindak kurang prayoga. Menapa mboten badhe kulasare ing atasipun Jawata menika ing wenang murba masisa panjenengan. Lho, aku karo kowe ora wani karo dewa. Ning niate bakal dandani mantu mindhaing dewa kang terjang sarak nyingkir bener. Yen pancen didandani sing kanthi apik-apik bisa nindakake marang kewajibane mapan kuwi dewa ayo dadi pepundi. Nang yen watak angkara murkane iku mung ngombro-mbro kepiye meneh. Aja kuwatir nek ana tulasare wisa geni sing bakal nyangga. Yen banjur ngatur monggo kula jerekaken nampun ngantos pun kedadosan sesembahan kula ngawarta dados bebantuk wonten kayangan kono. Yuping samirana umrangakan daning puspita pita tayu mati babar wite Mautawur kuawan lori-lori Bung Marbu conggolinang ngesroyo Bung
ing gondo tribondo. Lumiyato Raden Wisanggeni sesarengan marang ingkang mau begawan Mayangkara Arsa minggah ing kayangan Jungring Sloka. Sesarengan angamban dimantara yang katondro miling-miling kadya jangkung mider-mider kadi kinjeng kang tanpa sutya. Awit menggali ingin dados pangudurasan Sanghyang Jaramaya ingkang sumedya nyiksa para kadang Pandhawa kalebetaken ing kawah candra di muka temah sumedya kamangsa dening para baji barat. Sangka trenyuh yo Raden Wisanggeni sang tapa begawan Mayangkara daya bisa suka pitulungan marang para pepundhen ngamarta ing sami landhang cintaka wusana sangka genturing tapanira dadi punanggara-gara ing tandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi lini hidro kaping pitu ketiga dawa lemah bungkak leduk mangampak panjang sapi gumarang pakai tang tukang mati kapentang telus ngadento minu kesatan waris satu kewan tanantuk bugo roning mandi rontok kati pingangin tandraning bantolo tangisi langit gumaluduk inga kosok udan bara salamongso paribasan kulung pating palengkung tejo mangkoro-koro dedet irawati gunung longsor tau podo dini gunung kali seperang lorong perangku buka kerajaan goro-goro ambelasa yang katondro yayah babatan pati gemilang langit kau tangkep-tangkep polintang pindori lontor-lontor idadatit pating kelawar telara tahun pating telara puncaing gunung jamur dipoko yang blekam-blego pecute iwang penjalin tinggal koyo pedite lanto bugo kupat kapitan akeh diukang samyukan toko widodari jelek kepati sko getering goro-goro sangyuang podo preso kawan raning goro-goro nyandak oyot pulau sotok yukawung kulakan sir podo sana sirping goro-goro sinarangan suruh katon gumalduk ngeregundolo sosok Gundolo gelap sosro sewu kalau gelap sewu muni bareng suara kang katon anggih grisi yakti yang ngurmati bumi jeliru kiai Semar Saatma dan tetigo kang sang gegujikan wonten ngororo.
ngimpul kahanan iki, aku metu jedul terus aku muni mbok aja ngimpul ulung terus sing ngasta kendang nyaut lutangku tangtung kumtung kum yur disaut ibu waranggono tak ngundang gareng karo gawe ibu regeng-regeng lek omong-omongan. Kanggarai, apa perineo Pak Kandani? Kau mau nembang apa kang? Pangkur, oh pangkur. Nek kau merineo, yo karo nembang sing apik. Oh ya, tembang aku kalah karo kau wiranging Bawono. Wah, memunip jagat kok Bawono. Kayang tur mesti rame, runtut aja jali. Lumbung desa Rotani Kono
ning ini kang tak kandhani. Ya arep ning tembang joget tur ning barang sepele ning kabeh kagawa saka kahanan iki isine iki mung persatuan. Suruwa-suruwi yen panten kuno ketok bersatu, ketok rajin apik senajan to tembang. Tembangi sepele nek panten kuno iso bersatu gayeng. Apa iya lho nek ra ngandel rasane. Aja mandang wong, aja mandang gulungan, isine kono kekompakane urip kulo. Kuwi patna upamane wong bebrayan, wong padha kekancan ngono dadi aja mandang wong ning ayo padha ngetokno marang kekompakane uripe. Kosok baline tembang arep tembang sepele kowe karo aku Bagong iso kompak gayeng kok model. Ora ngono, gene iki Petruk iso muni pokok nomor siji iki kekomplakan. Apa Gong? Kekomplakan. Kompak. Ayo kowe komplak. Nek ora komplak ora iso. Ayo, piye to? Piye carane? Wong telu ayo. Oh. Wong telu. Ah wis karanganane wong telu. Ayo, kowe ora aku balen terus. Ha sing cilaka gareng. Kok njur balen. Nek wong telu piye? Murih kompake ngono. Aku sing ni lumbung desa jare kowe protani padha makarya Bagong ayo to ya aku jukuk parit kowe nata lesung nyandak alu Bagong ayo yu ae diraku bareng utu nek es rampung nulyadang sing ngono kowe yuk Bagong ayo kang yuk bali aku dang tumandang kowe meneh noso beras aneng lumpang ayo Bagong terus nyambungi teketok keteketung teketok keteketung teketok keteketung ngono nek aku iso kuwi nek Bagong wis pokoknya aja kuwatir wis serem kena tok percaya wis lumbung desa petani padha makaryo ketok ketok kedung ketok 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 kedung ketok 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 kedung serem wis gek kon maca nek ngono kuwi piyayi-piyayi kon maca apa serem nek urung-urungan nang ketok ketok kuwi oh piye dhisik dhewe ayo co ayo yu ayo kang gong oh ayo co ayo yu ayo kang ayo gong orang ini ayo gong ini sing dijaki kowe kuwi kok yo lumbung desa ratani podo makaryo ayo co ayo yu ayo kang gong Pondok kene ora kalap dilalah kok. Lek muni ayo to ngono ki dileti tembang meneh, ayo yu yo dileti meneh, ayo kang. Oh kang karo yu dileti. Ha iya. Waduh payah. Wong karepe kang jane ora letetan karo yu. Wong karepe kang ora letetan karo yu. Diwaton muni nek Bagong. Lumbung desa pratane padha makarya ayo co lek apa iki yuko pari nata lumpang nyandak mbak ayu ayo lu nyandak alu ayo yo yo yukuk pari noto lumpang nyanda alu ayo kang waduh